Soalnya acara di sana udah mulai. Dipun iring wonten ing makom Mbah Langgi ing desa. Mugi kelawan syafaatipun panjenengan lan kula pikantuk syafaati dunya wal akhirah. Amin Allahumma amin. Dumateng bilangipun panjenengan rawuh wonten ing papan ingkang kados mekaten punika wonten kirang bubuh kirang di rada di nah gitu. Nyangkut nanti boleh tak pikir siap. Hormat dulu ya. Ya, pegang Kisbay dulu dong. Kisbay dulu. Kisbay. Bapak di depan. Pada kisbay dong. Oh iya dong, pasti. Yang cantik-cantik tak sorot.
Lah anakmu mana? Kok kerine? Bani. Oh. Ayo, pada pose. Senyum dong, senyum dong. Alah. Yang kali ini mengusung tema kirap. Kalah sakedeug. Kayak di punden nih potonang, kayak di punden atuh. Itu. Woyo. Ke saya. Kandan nih kok. Guyu tak? Senyum tak? Kameramen terlalu jauh. Ye, monggo. Dadah. Ayo. Ayo. Pose. Banjaran iki apa salah iki? Ana acara. Oke, sip.
Malah kadangi bapak. Dadah lagi. Awas nyangkut, Dok. Ini lagi. Wonten ing Laladan Banjaragung muga gemah ripah lojinawi tata tentrem kerta raharja ing saindenging Swantara ing Laladan Banjaragung laju tumuju wonten ing pidaleman makom Mbah Langgi kadheraken dening para punggawa pangarsane pamrentahan Desa Banjaragung kadheraken para panembating raja alasan Kanjeng Raden Tumenggung Hendra Surya Kartika didalasaken garwa tumuju makom Mbah Langgi kadheraken dening para sutresna budaya saking Laladan Ngayogyakarta dalasan Surakarta Hadiningrat. Salajengipun dumateng para ingkang sampun wonten ing Jabirangkah kula aturi marak mangayun papan palenggan ingkang sampun samekta papan palenggan wonten isih kanan. Sumangga kula aturi mlebet sedaya. Belum. Ibu-ibu sing kiring nggih, ibu-ibu sing kiring. Mbak Diana, ibu-ibu sing kiring, bapak-bapak mangke sing kanan. Sing kiring pojok kulon. Kabupaten Jepara. Kamu masuk. Oh, sosok. Kamu masuk. Kamu mau nyetik? Nanti kita bandingin kamu yang bagus ada. Kok ora loh. Tak dari sini. Kok iki bisa ngeliling, iki bisa ngeliling. Iki ada jalan, ada celah. Oh iya toh. Kabupaten Jepara. Kamu masuk. Oh, sosok. Kamu masuk. Kamu mau nyetik? Nanti kita bandingin kamu yang bagus ada. Kok ora loh. Tak dari sini. Kok iki bisa ngeliling, iki bisa ngeliling. Iki bisa ngeliling, ada jalan, ada celah. Oh iya toh. Poro-poro waranggana dalasan poro dalang alit ingkang kami mohon untuk bisa masuk. Nggih. Pasukan drum band mohon bisa tetap standby di luar saja. Dan sekali lagi dari tim Yayasan Marga Langit mohon bapak-bapak disuruh pinarah mas. Oke. Dari dalang-dalang cilik suruh pinarah sini semuanya tanpa terkecuali. Monggo donga sesarengan men untuk berkah. Bapak Ibu monggo pinarah papan palenggan tasih kamot monggo sedaya. Wahi wabarakatuh. Sih wilasaning Gusti kang ngurbengi jagat mugi mawon tansah mandur tumedhak kajiwa kasalira ing jiwangga sagung waraten dumadi.
Shalawat wassalam mugi mawon tansah katur wonten ngarsa dalem Nabi Agung Muhammad sallallahu alaihi wasallam ing pangrantu benjang kula balasan panjenengan satriya mugi tansah pikantuk ing syafaatipun wonten ing yaumul akhir. Ingkang winantu ing pakurmatan Linggih pangarsa Yayasan Marga Banjaragung saha perangkatipun para parang ingkang sami Billahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu Alhamdulillahirabbil alamin wassalatu wassalamu ala asrofil mursalin sayyidina warahmatullahi wabarakatuh. Syekh Rahmat tentrem lan rahayu. Awit kanugrahan kados pundi mliginipun awit menika nggih. jiwa kasahiro dumateng jiwa anggo panjenengan lan kula warating sagung Wonten bikak dumateng panjenengan sami bilih sejarahipun Balanggi menika boten namung sakeplasan keworo. Nanging menika ninggalaken pinten-pinten jejak sejarah, jejak perjalanan beliau ingkang sangat luar biasa. Wiwit saking arah timur nggih menika Gresik dumugi wonten ing Jember, Tuban, ugi Semenanjung, Jogja. untuk yang ketiga masih ayam. Marga Langit. Nah, terima kasih. Sip. Nah, yang kembali tak dulu. Nah, terima Yuk, satu. Sama 7. Oke. Masih dapat gelas cantik, nanti ditukar di depan ya, Dek. Dari mana? Dari mana? Oh, baca aku. Ayamnya di bawah. Kuponnya di bawah, nanti ditukar di sana. Bu, dibantu Bu. Kuponnya ditukar. Oh, kita seling ada kata-kata Bu. Kata-kata Bu buat Yayasan Marga Langit. Harapannya pun Marga Langit supaya ke depannya terus membahana. Amin. Tepuk tangan buat Ibu Fatim. Ya. Kambing. Kambing. 0507. Dari mana Bu? Dari mana? Gunung jauh-jauh dari Giling Gunung Pati. Memang sengaja di sini Bu. Oh, putranya belajar dalang di sini. Oh. Ada kata-kata yang mau diucapkan untuk Yayasan Marga Langit Bu? Monggo doanya juga boleh. Marga Langit tetap jaya dan semoga jaya selamanya. Amin. Marga Langit jaya. Matur suwun dari Ibu. Dari Sukodono. Dari Sukodono, Joglo Hadipura. Nggih. Kata-katanya Kata-katanya Langit jaya. Amin. Terima kasih. MZD 0209. Oh ya. Dari mana Mas? Banjaragung. Dari tadi. Oh.
bukan ini. Monggo. Saking pundi Bu? Namanya sinten Bu? Saking Nalong Sari. Saking Itu anak. Ibu Tuana saking Nalom Sari. grup mata saking Nalum Sari Ibu Tuana 1 ekor kambing ke Kata-kata berian Bu. Bu Tuana, kata-kata Bu. Marga Langit. Semoga menjadi jaya lancar lestari. Amin. Tahun depan ikut lagi ya Bu. Amin. Sinten? Saking belum mau baca tuh. Ini cinta ini. Cinta aja ya. Niki mangke tesih angsal aja dengan tukar teng ngajeng Ibu ya. Ampun dibuat. Monggo niki kambinge. Nggih, selamat buat Ibu yang dari Banjaragung 1 ekor kambing. Kata-kata hari ini Bu wonten Marga Langit Jaya. bisa Mas. Dari Kumo Banjaragung. Ono bisa apa apa ake ngomong. Dino kata-kata Marga Langit. Foto.